Jan Puspita mula diaturake pamundutan lagu saking dalipun Bapak Kades Sabar Wangi. Yang luar biasa. Sing joget saan enak. Iki Mas Bareng pripun pamundutan malih Mas. Sepisan Gerajakan Banyuwangi. Ingkang angka kalih Gelo Mas. Gerajakan Banyuwangi diaturake dhisik Mas. Sinten sing badhe Sinden nomor kene saka kene nomor 4. Heeh, Ji rok lupat kaya ngopo. Ya, yang apa dipunaturaken, So? Gerajakan Banyuwangi. Sampun. Suarane sampean kok apik to, Mas. Sampeyan supir berarti. Lah, kok iso? Iki nggawa dhewe kok. Apa ya? Meling-meling. Endi? Dewi. Iki. Sing gawaknya operator iki ngopo? Operator. Khusus. Jenenge naksir karo iki kok. Heeh. Sone penak ya, Mas? Sing ngomong sok dhewe penak. Heeh, ora kaya sound system buke piye Mas Bareng? Wis adol. Lah kok iso bodol iki piye? Sok nyeleh. Heeh. Lah piye suarane kok bodol iki piye? Cir lur sarter bubar nyeleh. Ya, apa sa? Gerajakan Banyuwangi diaturake. Nah, langsung ki mawon to, buka balungan to, yuk.
biasa wis diaturake. Matur nuwun mriki gerajakan Banyuwangi sampun dipun aturaken Mas Gareng. Samangke gentos Mas. Gelo diaturake Mas. Sing badhe ngaturaken menika putrinipun Suwargi Cadikin Mas. Oh, niku sing pinarak dateng niku apa? Aja ngawur. Putranipun Suwargi Cadikin Maestro Campursari yang kondang Mas. Wah. Nomor loro saka pojok kono Mas Gareng. Sepor adolan. Ya ngadeg nduk. Pampire menyang Jakarta. Ancor-ancore hatiku diwasekan keperasa. Nah, jadi saya apa Mas Gareng? Ninggal katre sampai. Ora iki ana gelo Mas, gelo diaturake. Oh, permintaan. Permintaan lagu. Nah, bar iki ninggal katesan ora apa-apa. Ninggal katresan. Ya, gelo sik diaturake. Engko ninggal katesan kukur kabeh duet. Kur kabeh. Ya.
Tarik sor. Matur nuwun gelo wis diaturake Mas Gareng. Isi ana pakudan sesama Mas. Ninggal tresnan. Linggal ngatresnan sedaya presiden kuwi jaman. Heeh. Mangke lagon iki dereng dipun pinangkani dipun aturaken wonten goro-goro nggih Mas Gareng. Dadaripun tengah wengi tur lakonipun menika panjang sanget Mas. Ya, ngapa? Ya. Linggal ngatresnan iki ngapa to? Iya. Yuk.
ninggal kantor sami diaturake ya Mas Gareng. Gandeng menika wani sampun tengah wengi Mas Gareng. Kula badhe nutukaken lakon-lakon rumiyin. Mangke pamundutan ing dereng dipun pinangkani dipun aturaken wonten gara-gara ingkang omber wekdalipun Mas Gareng. Kripik gedang kripik telo sithik edang weton ayo swandaran Bro. Ayo matak dirake Mas. Gandanya kaya sakagadung Tuan kembang-kembang menara gongas esmu arum Winorena yata yata nagati kusumo Mengambar-ambar nawara kang tupok Alun-alun Warna mikro kang mimbo batoro Duhyai karwaning son Teko tamasiro Yai Apa dosaning pakakang Siro yai tinggal aglis Kadingaren yai duko Ono koto hamong gali Dengan Cilomanto Kira wonten majane panggalan dari kali Mas Dilo Sarya Pati Haryo sing kuningawi sangganing para putra sata kula bekambla Babindara penjoli dimasang Tumilah mangolah ngelemu bangkit bangkit mikatrah mangukut
kutane jiwangga kang mangkono kana sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas lorone ngatunggil ladal Eyang Patih Haryo Sangguni ingkang putri gebang tinetar kula Pandasa nyadong dawuh menapa to darmanipun dinipun duka Kanjeng Eyang Patih Haryo Sangguni nimbali wayah kula Pandasa kinten-kinten benjang menapa ingkang wayah kula saged jumeneng Senopati menawa dados manggalaning jurit mapak remening perang suci Bratayuda jaya binanguniyang awit sak boten saranta sing manah kula persasat kaya dene ngenteni sila ping pawa gabus timbuling wedu item yang ya nggih putuku wong bagus putuku wong gagah putuku wong sentosa bocah gebang tinetar dursa wenek dursasana dina samengko sing dadi gegayuhanmu yektine bakal kasembadan ning ana paribasan Jerbasuki mawa beya kelakone penjangka kudu mawa pangorbanan yo nggih awit dina samengko sejatine awakmu gedhe negara Ngastina anak Angger Prabu Duryudana nembe nawung Suntawa muga ndadekno kawruhanira dina samengko nom-noman Pandhawa kang dipandhigani dening Gatotkaca manjer gendera Candrageni ana satengahing Tegal Kurusetra kang sisih kidul ing mangka gendera Candrageni kuwi wedine gendera perang yen sinawang saka negara Ngastina kaya-kaya Gatotkaca sakadang iku bakal nyengkake dumadine perang suci Bratayuda jaya binangun kuwi kaya mangkono lakon durung pajapa cita dalan wedang negara Ngastina nampa nawala saka Setrundra Sila Geni ya Bambang Wisanggeni dene Surayosa Kentaka Bambang Wisanggeni gugat njaluk baline praja ing negara Ngastina mula coba pikiran ya nggih upama kelakon tenan iki mengko negara Ngastina bali menyang para Pandhawa banjur pepundhen Nuprasata Kurawa Bimana bakal manggon ana ngendi nggih ing mangka sing aran Pandhawa kuwi mono manggon 5 kosok baline pepundhen kabeh para Sata Kurawa Bimana cacahe 100 mula tumrap lakon iki dadi penggalian tumraping Sinambu Jaka Pitana kuwi kaya mangkono nggih Dasawa tujune dina samengko negara Ngastina nampa sawane pendhita saka Pertapan ngayek ing Pertapan Glagah Wangi ing marang Begawan Manik Malinten sago-sabiyantu nganteng-ngantenge bot-repoting para Sata Kurawa dasar wektu dina samengko sang Begawan Manik Malinten wis kawisuda minangka dadi tetuanggane pujangga kepepen ana negara Ngastina Dursala wonten dawuh yang mumpung dina iki ana wektu kang becik Maratumuli dina samengko ketokno katonake jiwa kaprawiranmu kaben jeneng Siwentuk pangalembana marang pepundhenmu para Sata Kurawa kanthi sana dina samengko cancut gumreget Gatotkaca sakadakang dina iki manjer gendera Candrageni ana alun-alun negara Ngastina amre oneng Tegal Kurusetra kang sisih kidul Maratumuli balekake ento mbatur ento kudu bali syukur bage jeneng sira bisa mateni Gatotkaca mesti gedhe ganjaranmu kowe mesti bakal diangkat minangka dadi Senopati manggalaning jurit mapak ramene perang suci Bratayuda jaya binangun kira-kira wis sago Padusala inggih Kanjeng Kang Serak derek kinantung sisip mbok bilih lampahan
kejawi saking menika kula badhe ketingalaken anggen kula ngudi kawruh kaliyan Kanjeng Ibu Bathari Pramani lawas 40 dina 40 wengi kula menika apa wonten madyaning sentra Badamayit seringatanipun ingkang putra kula sampun pikantuk wujuding kasekten Aji Candra Panayang ingkang satu menika dados praksakaning jagat. Iya saka yen kaya mangkono. Ning sinaos semangaten kula nyuwun dipun kanteni pepundhen kula para Sata Kurawa. Kowe njaluk dikanteni para Sata Kurawa kasinggan dawuh Kanjeng. Iya yen pancen memang kula dina sampeyan kuwi Bambang Wisatama. Wonten pangandika ngadhawuh memang Maraca Batara aku jantran bocah saka Gebang tinatar Dursala nggone nundurake mungsuh kang dina sangka macak gendera Candra Geni ana ing Tegal Kurusetra ngestaken dawuh premat madal pasilan bidal dinten samengki sang pate sigra anapa garis nyawijiku molon dampyak-dampyakku pragut lampahi dinarung krapyak batang agati ku melarang eboti sore ing gumuro wonten kono budhaling Prasata Kurawa tina saking mandra pangakadya maesa kang nembeni wong